bisa nih. Iki wayangan udah nggon karaoke. Eh, dalangnya ngerti karaoke bareng? Ngerti wae, sok liwat. Wes sok buang kono apa? Orang liwat rok. Roke-roke. Orang. Ceboto iya. Lah orang dalangnya marah iya. Lemennya harus ngetak batuk. Batuk loro telu ira iya. Atau genahnya. Nah iya disirkan ah no. Nek arah aku aja mbales ngetak. Lah? Dilus-lus. Wah. Kamu maunya dielus-elus. Nah, iya, nah, bagian deh. Yang mana? Ayo. Ayo engko koneng kono wae. Kamu sebenarnya ada rasa sama gue. Enggak. Ya. Ada rasa geting, kemetak. Kemetak gundulmu kuwi. Kudune kowe kuwi sing tak ketak kok meneh ngetak aku. Emange kowe ngerti gundulku? Batukku kaya ngapa sel mbok ketak ngerti? Ayo pirang-pirang kok ya. Hei, maksud lo pirang-pirang? Batuke oke. Batuk ini sisi lho. Iya. Kok pirang-pirang? Kan ono batuk 1, batuk 2, batuk 3. Endi batuk? Batuk 1 yang mana? Wis kono kuwi. Batuk 2 yang mana? Sembuh pokoknya kemetak ngono wae. Oh, cah cilik kok ngerti batuk ngendi-ngendi. Nenek. Ora ngendi ya, Le? Ayo kuwi. Ngapa main goleki apa? Goleki batuk. Ku manut kedwinge aku manut ro dalange penak kok. Nek manut ki penak. Ora, nek biyen zaman almarhum Pak Seno iki nek nyanyi dikekke. Nek iki kok ora? Ya so dipadake zamane wis beda kok. Kowe tegel karo cah cilik. Ah, cah cilik iki butuhe sekolah isih ana. Butuhe buku, butuh macam-macam lho. Kuwi cah cilik iso gawe cah cilik. Masa? Iso le, wis reti carane yo. Iso anggo lemah. Ya bokmu iya ame dhewe bengi iki kula nuwun ana ngersaning ya ki para warga ana ing padukuhan perebutan kelurahan Katongan kapane won nglipar Gunung Kidul ya oh tangga desa iki ya iki dule awake dhewe pernah ya nggone awake dhewe rak ping lor kuwi iya rene iki ora adoh kok makmu ya ming sekilo 800 meter lah ya ngono. Heeh, bener. Ya iki mau pambukane limbukan apa? Sluku-sluku bathok pelok. Bo. Sing sluku-sluku bathok, bathoke yo sluku-sluk. Ora. Sira mau menyang Solo, te oleke sluku-sluk. Mak sendit lolo loba. Wong mati ora obah yen obah mateni bocah urip golek duwe sluku-sluku patok patoke sluku-sluk sira menyang Solo leoleh sluku-sluk bapak karo simbok wingi sore sluku-sluk ngawur senengane ora iya ora ya minggu kujekan iya bengi iki ana ngadicara ya kuwi reoni dan halal bihalal keluarga besar padukuhan perebutan ya
Bersama ini kami mengundang bapak, ibu, saudara atau saudari untuk menghadiri acara tersebut dan akan dilaksanakan pada Selasa 25 April 2023. Yo, bengiki. Ya. Hiburane mengawan mau ana campur sari. Ya. Terus mengine pagelaran wayang kulit. Ya awake dhewe iki, Pak Mung. Bola yo, heeh. Heeh. Ana bintang tamune kok lagi siji. Iya. Sing tak goleki urung ana. Oh lah kae ning, heeh. Bodho ora ngopang apa ya, kaya sing damai ngono. Ha iya. Heeh, matur sembah nuwun. Iya, atur panuwun. Karo panjenengane Pak Ketua, panjenengane Bapak Sutarno Wirawan. Ya. Matur panuwun ugi karo panjenengane Bapak Sekretaris Panitia, Bapak Sukiyo, Bapak Haji Sidoyono, Bapak Haji Suharto. Matur sembah nuwun Dr. Andes Bowo Sukendro kalian Bapak Sukarjo. Ya, matur sembah nuwun. Wis pokoke ora iso matur akeh. Bengi iki awake dhewe ya isane ya mung ngaturke panuwun lan jurung pamuji. Muga-muga warga yang pedukuan perebutan kene tambah sansaya ngrembaka kuncara kompak anjayeng bawana ya Pakmu. Amin. Wis pokoknya doa terbaik ana ing lebaran iki ya awake dhewe gandeng iki sesuk suasana lebaran Pakmu. Ya. Ngaturaken minal faizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Sedaya kaluputan kula dumateng para warga ing pandukan perebutan ingkang kula sengaja ingkang mboten kula sengaja. Ingkang alit, ingkang ageng, ingkang nembe mawon, ingkang sampun kapungkur, kula nyuwun agung ing sih samudra pangaksami. Ya makmum. Matur sembah nuwun nggih, atur kula nuwun karo panjenengane Pak Dhe kula ki Cermo Hadi Sutresna. Ya, ingkang pidalem wonten ing padukan Karangpoh mriku. Iya. Matur sembah nuwun kula nderek gladi wanuh dalu punika Pak Dhe Sutresna rawuh panjenengane. Iya, mesti rawuh. Kim bengi kilek gadut ya nunggoki alhamdulillah. Ya. Mau bengi bareng asto saja. Iya. Bareng asto. Ana ing watu gendeng ana. Iya. Elok no pengendange. Iya. Kitotra Prasetya ugi rawuh. Iya. Menika ngenceng kang dados ketua pepadi pusat. Iya, alhamdulillah. Iya. Wah, wayang ora ana sing elek blas. Iya. Sing elek ming sing mayang. Iya. Lah iya, matur sembah nuwun. Iya. Bengi iki ana bintang tamu. Iya. Ana Mbak Elisa karo ana panjenengane Mbak Tatin. Lah iki aku pengin ngabarke kok wis suwe ora ketemu Mbak Tatin. Iya. Heeh, aku yo kangen. Lah iya, iya. Disepoti nganggo sing alus-alus. Apa wis karepe kanca-kanca wiyaga. Gandeng suasanane apa lebaran iki wis apa kanca-kanca yoga iki sing iso ndelok situasi ndelok suasana. Iya. Aku ora rebuka celuk men diwiwiti wong mburi. Iya, nek ora diwiwiti ya ora gek ngadeg bintang tamune. Iya. Ora apa-apa. Aja sok gampang. Aja lames ya ning nek Mbak Tatin ki aku percaya biayane ora lames. Iya. Ya mung rada ya rada apa wis ora sah neka-neka wis disepoti sing seru-seruan bae. Iya. Iya. Monggo Mas Kimpul arep sepoti apa kanca-kanca pentembung. Iya. Monggo. Nene nene nene. Wilujeng dalu Mbak Tatin. Sugeng dalu Mas. Wilujeng dalu. Nggih menika nderek sowan wonten perebutan nggih. Perebutan. Nggih dalam rangka reuni dan halal bihalal keluarga besar padukuan perebutan. Nggih sing do nang endi? Sing teng mriki nggih sing teng perantauan. Perantauan do pulang. Nggih sedaya. Lah nek omahmu ngendi? Omah kula iki mriko, kula kene iki wong neraka. Wong nek kok asline ngendi? Asline Jeruk Legi ngunut. Lah jere meneh SD ne kene iki sing endi? Lah ya SD. Ha iku wetan mriku, kula alumni SD Candi 3, SD Negeri Candi 3.
Mriki iki unik. Unik e piye? Kene iki wilayahe Katongan ning SD-ne melu candi. Ya candi iki wis apa Jatiayu Karangmojo. Oh. Ngono lho. Dadi berarti melu ngendi? Lah yo sempo nek arep lomba-lomba ngono kuwi bingung. Ngliparana lomba kene yo ngejokke, dene Karangmojo no lomba kene yo maju. Jenengan yo melu lomba. Yo melu. Melu ngendi? Melu loro-lorone kula. Menika baru pertama setelah apa puasa ya? Enggak, pertama. Saya lho. Oh, jenengan to. Lah wingi tanggal 23 teng pundi? Kula wis up kok ora iso. Hah? Kula wis up. Wis up piye? Kula jak wayangan teng nggen kula. Ya kan iki halal bihalal, masih lebaran. Okay. Kok ya kowe ya ngoyo men. Lah kula iki ya ming manut panitia. Ya ya kan Pak niki nese lebaran mbok benjang mawon nek pun lebaran ketujuh apa piye ngono. Ayo wis kersane warga ngunut nggon aku kono. Aku wis ora. Oh silak do bubar. Oh ya ya wis manut berarti nggih. Nggih menika sesuk bakale ketemu Mas Yusuf kerep iki aku. Sesuk sesuk arep ngopo ya Mas? Ya ngapa-ngapa kena. Pek kacang. Jih mbok nika mbok bilih wonten pamundutan menapa Mas? Kathah ning kalih niku riyen Mbak Elisa kan jumeneng wong. Oh nggih, monggo jenengan sing morbo. Nggih, engko spoti kanca-kanca sapa karepmu terserah. Aku wong ora ngerti gending. Ora ngerti gending ning dhuwite akeh. Wis, sing penting dhuwit. Ayo. Ayo. Yo. Kimpul ki orang ge dadi ora gendang ditadana. Wala pol kimpul. Senengen. Seneng nek weruh aku joget ya kowe. Menang banyak ngono. Iya. Mbak Elisa menika sampun jumeneng. Sampun. Arep kon ngopo le? Lah ya wis wingi wis ketemu iki saiki. Wis ketemu. Genti karo warga kene. Heeh. Kowe ora kangen karo aku. Oh, bar ketemu kangen. Kangene rombak tatin makane diunggahke dhisik dhewe. Wah iya. Wingi ketoke ya nek kok aku toh. Kamu sebenarnya ada rasa sama gue. Enggak. Ya? Ada rasa gething, kemetak. Kemetak gundulmu kuwi. Kudune kowe kuwi sing tak ketek kok meneng ngetak aku. Eh, emange kowe ngerti
gundulku. Batukku kaya ngapa sel, mbak ketak ngerti. Ayo pirang-pirang kok ya. Hei, maksud lo pirang-pirang? Batuknya oke. Batuk ini sisi lo? Iya. Kok pirang-pirang? Kan no batuk satu, batuk dua, batuk tiga. Di batuk, batuk satu yang mana? Terus kono kue. Batuk dua yang mana? Sembuh, pokoknya kemetak. Oh, cah cilik ngerti batuk, ngendi-ngendi. Nenek. Cilik. Orang nanti ya, le. Ayo kue. Ngapa main golek apa? Golek batuk, sing jembar sak. Bandara. Batu iki guri iki lho. Ayo, batu loro ngono aku ronamu. Iya, tenang-tenang aja nesu-nesu isih bodho. Isih bodho iki. Lah ora dalange marai yo. Lemene arek ngetak batuk, batuk loro telu ra yo, tak genahke. Lah yo digenahno. Nek ora aku aja bales ngetak. Lah? Dilus-lus. Wah. Kamu maunya dielus-elus. Lah iya nah, bagian deh. Yang mana? Ayo. Ayo engko kono nang kono wae. Karena cah cilik ya ngono kan jale dipukuk. Cah cilik ning kemaki nepel ya. Iki kok ngeteng-ngeteng duwit ana apa? Lah ya ana saweran to ya. Ah, dibaca. Heeh, iki bagiane ya dibagi iki sing jenengan sing maos, iki Mbak Elisa ngono lho. Iya, ana sini. Sisan yo. Heeh. Ah, wi. Ya kamu yang dititipin kok. Duitnya aja selengke dalange ora kakeke. Ora apa-apa. Dalange wis sugih, cah cilik iki THR mlumpuk sakmene. Sing tua-tua do miskin dite karek 1000-2000, cah cilik sugih. I'm rich. Apa wingi dulurku ora do Bali, tadi aku entuk pitrah. Wah, mesakno. Ya, mosok sakmono ya isih entuk pitrah. Wis SMP kan dapat lho, sekolah. Sekolah ning ketoke ku gegeden nek dikeki duit. Apane? Legere, oh, apa nih arep mancing meneh kowe? Ora de umpan nang aku. Jadi meneng saking Pak Suyoto Cibinong nonton langsung, nggih matur nuwun. Minta lagu Gubuk Asmara Pake Bowo buat Mbak Tatin dan Mbak Elisa. Berarti ora rono ya? Ora sah. Ora sah. Buat Mbak Tatin dan Mbak Elisa. Jenengan iki bintang tamu kan isih wani nampa saweran nek aku. Omong apa? Omong apa sih? Omong sing jelas. Jenengan wis entuk honor dhewe kae sih. Belum nampa saweran. Nek aku nampa saweran iki ora semata-mata tak nggo dhewe. Sing dienggo sapa? Semplunge kas wiyaga. Tenane. Terus engko disebrak karo juang kae. Tenang kuwi. Menika kalih atus. Kalih atus. Iki piye sa? Ya 100-100 to. Aku ki isih tuna, isih entek duitku nggo nyangon-nyangoni. Iku balen. Iku Mbak Lisa engko mulih dijolke 2000-2000an nggo mitrah-mitrahi ponak-ponakan. Rampung, wis rampung. Wah. Aku isih kuwi nggo sapa? Iki, iki jenengan waos berdua. Duite dipek sapa? Aku. Ya wacanen dhewe. Ya wegah kok, ya iki tak bagi maca. Duite dipek ngono wae aku maca ya gah. Eh, wis bagiane dhewe-dhewe ngono lho, ra ya. Lah piye? Kono ki bagiane maca, ngono ya wis entuk 100. Ya kan iki jen maca dek-dekku. Lah ya iki ya. Aku dibaca sendiri dong. Ayo kan aku dalang ki menang mor bawa sesa. Halo, menang mor. Menang mor bawa, duitnya ya dipek kono. Terus sing maca aku. Lah aku menang mor bawa iki sing maca jenengan. Terus aku gur kon maca tok. Lah iya. Biasa, bintang tamu ki penderek dalang lho. Ya derajatmu ki apa ora apa-apa. Kowe gelem ya diwaca kono. Aja lur. Kula Mbak Lisa ki Mbak Yuku kok. Aku manut kedwinge aku manut ro dalange penak kok. Nek manut ki penak. Ora nek biyen jaman almarhum Pak Seno ki nek nyanyi dikekke. Nek iki kok ora. Ya so dipadake jamane wis beda kok. Kowe tegel karo cah cilik. Ah cah cilik iki butuhe sekolah isih ana. Butuhe buku, butuh macam-macam lho. Kuwi cah cilik iso gawe cah cilik. Masa? Iso le, wis reti carane yo. Iso anggo lemah-lemahane lho. Lah ya cocok kerep gawe. Cocok e lah. Cocok kerep gawe boneka kok ya le. Heeh. Anggo lempung ya le. Heeh. Karep maca ora? Dah. Ngono gak ngono. Kamu picek enggak iso maca. Kamu sekolah ora? Eh, wis sekolah iso maca. Ora kowe jane kancane sapa? Kowe kancaku apa kancane dalange? Ya seragame padha kowe. Nek kancane ora pilih-pilih. Iki loro amplope. Aku ki mbiyen ki to, nang sekolahan ki diwarai nulis, ning ora diwarai maca.
Kowe ra iso. Ratine ra iso. Kowe mau iso maca? Nek iki iso ra maca iki tak delok iki kowe iso maca ra iki pira iki? Wah nek dhuwit ngerti aku. Pira iki nek? Iki 100. Kok ngerti? Ya ngerti nek dhuwit to. Kae nang ngono 200 ngerti aku. 200 apane iki? Lah pira? Kuwi sono 400 iki. Mbok mesakno ra aku iki nyangoni bocah-bocah iki entek-entek. Ndak agar golek pepuleh aku jaluk kowe ngono lho gentenan sing cah cilik ngenehi wong tuwa ngono lho. Apa ora wis ditambahi karo panitia? Urung e. Urung. Oh wis ding karo Mas Andi mau wis. Iya. Wis. Eh iki we wiyaga-wiyaga ya do tak jak. Ngapa? Megawe bareng. Top. Aku ngerti lho. Top suwe. Ya apa-apa jenenge iki ngalap berkah. Ngalap berkah isih bodho ngene iki ya awal-awale. Ya cah cilik ki rasane mikir duit ya. Sing mikir ben aku wae. Nek prinsipku duit ki iso digoleki ning angel wis ngono. Ayo padha wae lele. Mulane aku ning kene golek tambahan. Wis diwaca sa? Diwaos Mbak Elisa. Kacem. Wis iso maca ora? Iso. Kowe nang sekolah duwur-duwure. Kagem kok kacem iki aku iki lho. Hei. Kok kowe mutusi kowe mbaca apa? Kok mutusi kagem barang. Nek bahasa kacem iki bahasa apa? Ora reti, aku ora reti basa Jawane. Iki macane kacem kok. Ya tempe kacem ngono ya. Kacem. Mas Dacang. Salam. Yusuf, salam sehat buat Mas Dacang meneh dan bintang krunya nyuwun gending Gunung Kidul Handayani kagem warga IKP Sugeng midhaketaken sak kanthi sukorenane penggale saking Mbah Sumar. Nggih. Heeh, Mbah Sumar wetan kuwi. Yo iki sing iki apik tulisane. Dae KAK GEGM kagem. Aku padha ki ra iso maca. Jare ra iso maca. Tak macane. Nyane maca. Ora ya wis. Kagem Mas Da Yusuf, Ganendra. Kagem aku duwite ya. Meneng jare kon maca. Ya. Kon maca mau. Anu nggih. Kagem Mas Yusuf Ganendra saking keluarga ageng ikatan keluarga perbutan IKP. Bapak Sukarjo atau ketua. Nyuwun lelagon pambuka dipun jogeti rujak jeruk dipun bawani Ibu Tatin. Pak pinten iki, Pak? Nanggone Mas. Salam kantor sedaya warga IKP wonten pundi kemawon Sejabodetabek. Sugeng mirsani lan salam budaya. Salam iki. Rana to? Rana. Dipinangkani ra nek rana iki piye? Ya iya, iki ana meneh. Nek kalong rung ka 50-50 ngono lah iki nggo joget Mbak Tatin engko. Diseni. Iki wayangan kudu nggon karaoke. Weh, dalange ngerti karaoke bareng. Ngerti wae sok liwat. Wis sobo kono apa? Ora liwat tok. Roke-roke. Ora. Wes kene kono ana apa meneh? Apa ana 50? Dari joget. Ayo kuwi lho, Mbak. Sak jogetan 50 ora. Wah lempoh aku ya, mosok gur 50. Wis ora sida ngandang neh gitu. Nyuwun lagu Susi Deman saking Pak Pardiman Mebel sawer 100.000 transfer ringkang nembang Mbak Elisa cakepan bawa dandang kula Pardiman Mebel dawah tresno Susi Deman mebelipun. Oh nggih niki. Tias to Mbak Elisa. Wingi wis metu-metu meneh ya. Kae wingi sih. Bola bali metu. Kae wingi disinomne nek iki dandang kulane. Apa rasa iri jenengan? Tiyano Mbak Elisa. Tandangi sa jare kowe apa-apa tandangi. Rasa iren. Yo karek piro to? Lah yo jarene aku mau ngitung yo kowe rentok ngitung. Sing penting nek didhawuh ki mangkat. Aku nang didhawuh. Mbok cah cilik tetep gedhe deknen. Gedhe apane? Iki ya karo arep iklan kaos. Ana papane ana ing samping kiwa. Kiwa iki ana apa kono wis pokoke. Eh, kowe wingi dikeki kaos to? Itu aku. Aku ndi? Kaos rasa-rasa. Lah apa? Kaos e ono cah cilik e. Lah apa? Gemong sesise. Terus? Lah nek dinggo pas nggon kene nak yo abot. Karep kuwi nek iso ning tengah apa loro ngono lho. Gambare. Ono gambare sapa? Gambare dhek. Wis simbule. Abot lho mburi barang ono Bathara Guru karo Semar.
Berarti abot tak kaose iku. Berarti aku ra iso rentok njaluk. Ya entuk njaluk oh, kae Mas keluar kae ini. Mas njaluk ya Mas. Ukurane. Ngece. Ora ono ukurane. Aku iki gor 40 kok bobote. 40 kok semono ketang. 40 kok inggon. 40 iki sikil siji dadi. Dadi nek sik loro ya 80. Iki arep yang mana dulu Mas? Ya, ini ada juga pepeling caping gunung kalian podang kuning kagem warga besar Trah Somokarto dari Dalimo Siswa Suprapto. Terus tak wacane kabeh sisan. Terus saking Mas Percil MC Weru Sukarjo nyuwun lagu garwane wong liya ingkang nyanyi Mbak Niken. Iya, ora apa-apa. Iya. Dari Pak Gatot Purnomo lagu Sideman digabung mawon geng nyekar Mbak Tatin kepareng kersa sinden sinom Parijoto ya 150.000. Dari Pak Suryanto kagem sedaya sedulur jelantir lan rencang-rencang Mas Jumari, Mas Santo dan senes-senes sebagainya transfer 130.000 ya. Iki sing dikersake apa ora ana. Kuwi arep sing dhisik sing dipinang. Pokoke enggak boleh membeda-bedakan di sing duwite akeh sing sete. Pokoke dipinangkani nek sedeng wektune ya dipinangkani nek ra sedeng ya mengko. Lah nek iki mesti meneri. Hawi, kuwi ukurane XXXXXXXL. Di, coba Mbak. Ali buka aja. Saya terima nikahnya. Kok abang yong? Iya. Ini gambar gonku, gonku ireng iki, Mbak. Gonmu kok abang? Cen gonamu kan ireng. Heh. Apa? Gonaku kan merah. Ngeceh. Ya gua mesti do langsung bayangke. Meneri ora? Ini ukur ya Allah, tenanan ora iki, Mas. Sapa sing ngene iki? Kok masuk XXL ngeceh banget di ngene. Heh. Aku SL apa L iki cukup, Mas. Iki iso dadi daster iki engko. Joli. Joli, Joli kene. Ngene Joli. Engko sarungan kok malan kok. Oh, sarungan omah. Kok ya ono ta ukuran sakmono ya? Ya ono ta ya. Hah? Ya ono ta ya. Ono ta. Angin kok tinggal sak meneh iki sedeng e. Ngono tinggal mlebu yoga-yoga mah dadi. Oh kimpul. Iki dinang kan isek pundi syukur kowe ora sido bangga jare abang saiki malah dadi ireng wis. Ha ireng kowe entuk sak ireng gene nggonmu ya ireng. Ya ngono aku abang ireng berarti. Abange ra ra sido. Oke, matur sedah nuwun nggih Mas Dam. Mugi kaose laris manis. Iki oh jenenge gambare kok elek temen ya. Bajigur. Gonku panjang nih, gonku pendek. Yo, hah? SL panjang. Yo, sepejane dewe-dewe. Gonku kok ora panjang eh. Wingi S pendek. Mas Dan iki nembang sing endi sik omong wae kok ndak diprotes. Eh, sing manut. Kuwi sing gunung. Rujak jeruk. Rujak jeruk, ha kuwi rujak. Napa, Mas? Rujak. Nah, kuwi rujak jeruk. Oh ya. Kubak asmara ya. Ya rujak jeruk riyen. Ya pokoke dhisik dhewe iki sing nyantai-nyantai sik, mengko kari dhewe sing gayeng. Dadi neruske lakon mrono kuwi semangat. Menyuruh Mas. Oh iya. Iya. Ngadang ning. Aku niko ya, Mbak. Eh, kowe iki mengko heh. Kan iki pinangkani teata TITN Tatin. Yo arep linggo. Yo linggo engko nek gubuke wis metu aku melu. Lho kon melu joget sa nyambut gawe bareng kok. Lingguh wae bayare padha kok. Nggih, ya wis manut. Koprol mboten, Pak. Ken koprol mboten iki. Wah, ke. Wis ya. Wis. Aku apa kowe? Lha jenengan aku kuwi manut kono wae. Diam. Nggih. Lah. Dante. Perdana lho iki aja salah lho. Ngadeng ning tengah lawang rejang-rejang
manut. Ya melu wong loro nyambut gawe. Aku mbok jatah piro? Mong 50 ya aku mau naik 20.000 kok. Wah, aku ora entuk. Ya urung nglakoni ya. Iya. Iya. Galak tenan dalange cilik ning. Ben gelem. Kuwi kaya Setyaki arep gadah kuming sak lengen bayi ning ampuh. Apa? Si sak lengen bayi apa? Gadahku ki lho ki. Endi godomu? Nggih. Eh, godone kuning. Iya. Ora ireng. Ora. Ora. Kan tak tempeli prodo. Kowe adalah kok madhep rene iki arep delok sapa? Jenengan Yu. Oh alah jebulane ingin to iki jenenge. Love fans. Kuwi bar kerokan kuwi gegere lorek-lorek kuwi. Keto ya. Nek arep ngeroki mbok ngomong, Mbak Tati nek ora kuwi lho aku meng ngomong nang nang tilase kok. Ya kan iki urung pati abang mbok diabangke. Gah. Sapa ngerti ngono nek jenengan sing ngeroki? Dadi mari. Ora, ora sida ngeroki nau. Agak deh engko dalange nek ngeroki milih kok. Mas Roni pan kandak ma cawe panjere iki ya Allah pon mang pek mawon Mas Jelang nampa ora. Ra. Anjre lho, iki lho. Mah 10.000 wong ku ngopo? Anjre, iki lho. Iki lho 10.000 iki lho iki. Boleh. Nek ora lak pites tenan jane dalem mempermainkan gue. Ayo sa. Kan enake nek dimainke. Tak awasane dalange. Awasana. Kan aku kan dhisik. Ayo sa. Dang sapa aku kok? Mo kita dia cepi ora apa tau kaya ana suara kodok ya enggak tak kayu ya pas suara kire oh kire celeng rutse ekinata Mbah layah-layah. Layah-layah. Sajake kulino layah-layah. Ha ya seneng kae Pak Marlan kae. Neng layah lambah-lambah. Lagi dure. Ih, apa to iki? Suara mbok sing apik ngono lho. Kula juga tenan po? Juga hati. Mas Roni lagi ngendangi piye? Ayo wis manut. Manut Roni? Mm-hmm. Oh iya. Nora suwe bapak neto lewos teko thank you.
Niki gandeng panjenengan sampun nyambut damel niki. Tampak iki lho, iki kaya ngene iso mbayar parkir. Aku gobios ngene meng 5000 lho, weh. Nah, ya gobios tukange parkir. Ini perdana kita joget berdua ya. Iya, di sini lho. Iki mau iki. Aku ora tahu-taune lho iki joget rujak jerak. Iso ora sih? Ora iso. Rujak jeruk. Aku meng melu-melu kamu piye entek-entek. Ora apa-apa wis apik sesuk ben iso ditangkep nang joget wong loro. Apik to. Paling ora yo 50 ngono 5000. Niki iki ya nak nggo aja nggo tumbas es ndak pilek. Meng secuwil. Kalire Pak D. Pak D sapa? Pak D Tole. Hah? Pak D Tole. Ah ya wis kuwi. Nya saka Pak D Tole. Enggak aku kamu belum tau berarti. Kula Pak. Enggak aku tau. Kula Pak Tol. Nah iki nggo. Nya ngrem-remi. Ndak. Yakin ikhlas ana? Eh? Ikhlas ora? Ikhlas. Aneh. Aku nek ra ikhlas mending ra sah wae. Ya iya. Ikhlas kuwi. Dalang iso sulapan iso dadi abang dadi biru ya. Biru iso dadi coklat. Ikhlas ku iki. Ikhlas ku ya. Kene. Sedidik aku nek ikhlas ra apa-apa. Kene gek wis. Syukur ya. Lah kesel bareng ngono. Ya ampun kita wis gambar obios. Ki lho Mas aku kemeringet lho. Kamu mau mengulapi keringet gue enggak? Mas Tulus kayak dilapi Mas. Mas Tulus sapa? Soalnya kita ada yang jaga nih, ojo gak ada cemburu. Siapa tak? Nah siapa? Pinggir dewe. Siapa tak? Di, yang di. Hah? Pocok deh. Dewe. Yang jenengnya mega-mega. Mega agak. Ayo nek, ayo raya, ayo aku toh. Tapi yang dipajang nih foto profil, terus yang gon status sih, yang mega. Iki ini Mbak Tati Naro Mbak Elisa. Iki jenengan pikantuk salam saking Mas Sumardi Ndlingo nggih Mbak Tati Mbak Elisa kalih Mas Roni kalih Mega ya iki mantau streaming ya. Iya ana WA saking saya dari Jakarta minta lagu Caping Gunung yang nyanyi Bapak Amarno Ketua DPRD Kota Tangerang dan Ketua Bupati Jakarta Barat dari Ki Sunaryo Adi Suroto Ketua Sanggar Sremo Laras Ledug Tangerang ya. Rawuh nggih. Rawuh. Menawi nyuwun gungan Pak panjenengan nyekar Caping Gunung. Iya. Nggih, monggo kasare. Dipun siapaken, Pak? Siapaken? Ora dremis niki, Pak. Bangun. Lah yo ngono to wangun-wangune yo. Wangune bodho apa meneh? Bodho saka luar kota apa yo ora. Nek ana. Aku wis sing cah cilik ora tau kek njaluk pitra ngono sing tuwa kok malah ngediat. Salah ora njaluk. Yo pekewo kok. Mangga pamor bo jarene tenggene Pak Dalang. Iya, seperti Mas. Odok, odok, odok. Sugeng dalu Pak. Di Pak ini linile dijoke Pak. Ini linile itu apa itu? Iki lho kene dipelurut sik. Mohon ngapunten sing ahlinya ke mic kayak gini ini memang harus perempuan. Perempuan ya. Laki kurang ahli. Nggih. Itu pun perempuan yang berpengalaman Pak. Mbak Tatin sama Mbak Alisa aja cara megangnya udah lain karena pengalamannya beda. Oh, beda. Kalau aku piye? Nah ini kan belum nikah jadi lain. Cara megangnya lah. Cara megangnya nih belum nikah emang nih. Kalau kita ini langsung tegmek ini nih. Itu ya. Ini anggang-anggang pelan-pelan. Iya, gini aja udah bisa kok. Bidangnya, sinten sing nyuwun lagu kalau mau. Anu Mas Sunaryo Trikurniawan. Sekin Jakarta. Nggih, sekin Jakarta. Niku kadang kula nom. Lah nggih. Dadi lekoto wong tuwa kula niki ora iso nembang kok nembang gitu. Sakit. Nggih, dari batan iki. Nampun tak bawa mawon nggih. Oh, nggih, niku aturane wonten kalih, Pak. Napa?
setunggal nembang, nek mboten nembang nggih. Sampe. Wis dihafal. Nah niku, nek ajeng slamet nggih nembang mawon. Nggih. Slamet. Ning luweh HP nek nembang nggih nyawer, dadine carane Bujange. Wonten dawa. Saya tuh biasanya melihat Mbak Tatin kalau Mbak Alisa itu kan di YouTube nggih. Saya pikir tuh cantik gitu. Nggih. Enggak taunya ayu tenan gitu. Ulang. Yes. Nek Mbak Tatin pripun Mbak Tatin? Aku wis arep tenteng ya iki. Wis nek iki wis pokoke wis pengalamane wis ora umum nek Mbak Tatin. Wis pokoke. Pengalaman apa, Mas? Sopo wae pokoke wis. Lah wong peh cilik wae dipites to, Bu. Walah. Cilik rak wonge nika. Lah nggih. Lah liyane rak ora cilik. Liyane liyane gedhe. Ayo, Mas. Napa, Pak? Ben oh nggih, caping nggih. Jenglengke nggih. Jenglengke. Kajenge Mbak Tatin. Saben bengi ngana nyawa ayo Mas Roni. Kira-kira wis 10 tahun ora nyanyi, Mbak. Oh iya. Jadi saya itu sehari-hari guru. Guru apa, Pak? Terus ya guru. Oh iya. Ya guru di Unpad Bandung, oh, di UI dosen gitu. Lah itu ya. Biasane pun ya. Menawi nyanyi wonten pundi? Kamar mandi. Oh, nggih. Kamar mandi apike kok ngene pindah. Iya. Terus piye, Mbak? Cakepane. Lah napa, Mbak? Pripun, Mbak? Cakepane ya, Cakep. Aduh, pripun, Mbak? Kok kayak rakru yen memajang mong karo janor kune suarane karo suarane dalange apik ndi? Oh, apa sae jenengan? Kata jenengan sae. Enggak, aku malah mesake wiro suarane nggo. Lah, mboten napa. Dadi elek-elek wae. Malah remen. Malahan iki wiro suarane seneng kok dibantu. Wiro suarane bang wae. Lah nggih dibantu kalih jenengan wiro suara. Wata Mbak Elisa tepung ya. Kalian almarhum Kepung. Dewi. Tepung? Dewi, almarhum Dewi Sinden saking Klaten. Mbak Dewi. Dewi Marheningsih tepung. Dereng kula dereng. Oh, dereng. Nek Wito Radio tepung mboten? Klaten. Pernah dengar. Nah, Dewi itu adik kandung saya. Oh, yeah. Masih punya darah seni lah. Seni. Seni ora seni. Ya. Ono kok meni mboten saged nembang. Niki anu caping gunung niki nggih. Pamudutan saking keluarga besar Trah Somokarto. Oh nggih. Okay. Si Santi Kagung. Pacitan Sarwi sudan ampeng-ampeng capek
gunung. Mami Najang. Mboten. Sekedam niku dalange ajeng ngomong. Omong-omong. Nar ngomong didodok. Mami Juli mboten. Julia Juli mboten, Pak. Boleh, boleh. Oh, boleh. Api-api. Nanu-nanu tekek lorek ndas iya. Nanti dibelok-belokke karo iki ora sah weh. Ya wis mboten sah men. Mboten sah aku dibelok-belokke karo. Sing meneng ninggali. Natyan wadon miwa njaluk lagu kok ya sing aku ora apal gitu. Lah nggih. Niku justru mengetes. Napa nika? Insting berburu. Iya. Yeah. Syukur. Syukur. Ya, monggo.
Dur Kelina luar biasa pokoknya di kiwa tekan wong ayu-ayu ngene iki wis aku awet nom 10 tahun iki. Awet nom 10 tahun iki Pak Parto nggih. Luar biasa iki. Luar biasa ini momen yang langka ya Pak. Wah, langka bener ini langka. Biasanya kan cuma nonton di YouTube yang masuk itu. Iki kebetulan iso jejer ngene wis ora luar biasa. Sapa kirine panjenengan miku ugi langka. Lah pripun? Ya satwa dilindungi ini. Satwa tak cokop lho le. Ayo. Lanjut nggih, Mak. Nggih. Suka bisa nyaman desa jati jo. Pun yon pangapunten yo ngudu penyanyi nek salah-salah yo diapura nggih Mbak Elisa Mbak Kati. Sampun sae Pak. Ya matur nuwun Bu Cange. Nggih, matur sembah nuwun. Wonten kepatan nyuwun pangapunten. Wah, semanten ugi wah nggih lho. Niku kalih niki mang tinggal 5. Nek kula men mboten nggih. Kapan le mayang teng Jakarta nggih napa? Tanggal 29 akhir bulan Juli wonten pundi? Bekasi. Pak Panjenengan ngertos mboten bentene penyanyi profesional kalian penyanyi amatir. Bedane profesional kalian amatir. Nggih. Apa iki bedane apa? Nek penyanyi profesional nyanyi dibayar. Oh, bedane tahu saya. Nek penyanyi amatir nyanyi bayar. Nggih. Mboten bercanda aja, Pak. Kene ya padha wae. Aku mung ya biasa to. Iki nek guru kan nganggo bedhek-bedhek. Nek kebetulan sing dampingi dudu penyanyi sing pinter, dudu penyanyi sing kaya mesti sawer, tapi gandeng wis kaya-kaya dadi ora usah disawer. Wes turah-turah, Pak. Matur sembah nuwun sampun sumbang swanten, wonten pepanggungan nggih, Pak. Ampun kapok mengke. Ah, mboten sah repot-repot. Pak, Pak, mboten sah. Pak, mboten sah, Mak. Nek dikandani kok ngayel to, Pak? Jane lah, Pak. Matur nuwun nggih, Pak, nggih. Mugi berkah nggih, Pak. Barokah rezekine lancar, Pak, Mak. Alhamdulillah. Sing njaluk kowe, sing entuk. Sing ngomong aku, sing kerja aku lho mau, sing gawe bedhek-bedhekan mau aku lho. Eh, ya dibagi. Semua itu tergantung amal perbuatane. Jane meneng wae malah entuk ya berarti ini. Heeh, dadi ini kowe rasa melu njaluk. Papat lho kok ya tegel karo kancane. Ya aku siji. Aku siji sing ngendang ki mau nek ra ono pamusike ra. Sapa Rani ta? Ra iso nyanyi. Rasa sampe sugih ya. Sisan gajinen wiyagane. Lah iki nek dinggo wiyaga man 2000 ner apa penyo? Dinggo pipis. Hah? Nyewu. Endi sapa iki? Kene. Dikai gelem ora. Nyo. Sewu. Awak dhewe selawe ya. Tunggu pas roto. Tunggu tuku ya do dimut bareng-bareng. Lumayan ya. Iya kena nggo asin-asin. Ki wau sing sedeman enten to? Hah? Sedeman. Nggih. Nggih, kersane.
kali kanca-kanca waranggono. Nggih, monggo. Engkang pundi? Engkang jenengan engkang tunjuk. Milih mawon. Jarene Pak Murbo kene kon manut dalan. Nek wis ngene iki aku wis genten kono nek agi awal-awal pambuka. Alah kurang arep ngejake megae dadak ngono. Ora. Mbok dijake. Ora. Dumane aku yo isin-isin. Sepotone wae cepet suwen. Sapa? Sepati. Sing sendi? Niki. Iki sapa jenenge? Mega. Mega apa mu? Mega sapa? Megalodon. Hah? Megalodon ki apa? Megalodon. Tareti. Walah. Master Hiu. Heeh. Pangan wae ge. Pangan. Gelem pangan genti kok. Wah. Wah, yo sing karepke. Mbak Mega monggo Mbak Mega. Monggo monggo Mbak Mega. Akan wilujeng dalu kagem sedaya warga prabutan perbutan nggih ngaturaken minal aidin wal faidin menawi kula wonten lepat nyuwun eketan papat ajeng kunjul nggih mboten napa-napa bagi ketulalan aku kabeh kok donjang nggih Mbak pokoke nek sramong Mbak Tatun iki dadi ndremis padahal aku ya gur manut dalange lho ora nek aku ki dasare ndremis ki dasare wis gawan dadi ya nggih sinten malih sugeng dalu sinten malih nggih kagem Mas Dagalovers juga Mbak Tatin Mbak Elisa Mas Da terus wis mpun lho kon muni ayang. Hah? Ane piro ngono. Ayang 150. Heeh. Iki ana cakepane. Sing kon bawa Mbak Elisa. Ya. Panjeneng. Ya mengko di rolling men kabeh. Ya gantian aja. Aku soalnya ra entuk transferane mau mlebu Pak Kar kabeh ketok. Ah, wah iya no. Coba dibocor ya. Wis pokoke Kaya iso bocor ora kaya Mbak Tatin ngaku-ngaku ra iso bocor. Ya gandeng sik disuwun Mbak Elisa ya Mbak Elisa mawon. Iya. Dua-duanya no. Piro to? 100 to. Ya kuwi piro? 100 iki mongko 10 larik iki sak larik 10.000. Ayo wis tetah telu manyepuluh 10. Sing dremis iki aku kae kok melu-melu dremis kowe. Lah ya kan melu jenengan. Ngitung. Ngitung ya wis. Manut sing tuwa. Ya. Kaya rukun Islam iku sama yo. Iya, dandang gula yo. Be membelipun kang be. Aku bacae sing iki mebelipun. Ndi ta? Mebelipun terus Kang Pardiman. Pardinan. Pardina, Kang Pardiman niki. Oh, ora iso to, Par? Pardiman niki. Oh, Pardiman niki. Oh, iya. Soale ora kurekan no. Belelipun. Hey. Mebelipun. Mebel. Kok bele-bele? Mebel, mebel. Mebel. Mebelipun. Kang Pardinan niki. Kidul semen. Semen. Kidul semen JLN ini bocone piye jalan jalan sekarang ngono kidul semen JLN jalan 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 nulis iki cake panis sopo nulis bapakku Maido bapak karo lan nulis JLN ojo JLN jalan iki cakepan lho cakepan karang maja Rp20.000 kamu gantin aku Rp20.000 cukup kok ya aku pengen Rp20.000 ora aku duwe mun aku tak kakeke yoga kok. Oh. Nek kula iki percaya jenengan iki dermawan. Dermawan. Iya. Komplit kang di butuh.
mataku ora ning ana saes dan ka berlaku ngasinan dosan nipo rong puluh hewu katin dalange mek 10,000 rong puluh hewu lumayan kena nggo pipis ping 10 nang pom bensin nomor 5 monggo warga sing seru gah ditemplekke lho mie iki piye to nadane iki monggo warga samya mampir iki kurang dawa kok sakatane ya dadi terus apa ya nek dalange mebel jati akasia saget turun buyo dasar cukat terjeling terampil kursi sofa ranjang meja makan lan lemari iki kabeh sumadyo 50,000 makane ben lunas yo nek anake yo ora ya wis lah nggih iki sisi deman ya Mbak Mega yo tak tak wis engko cangkem wae yo Luwi bece patenono Kembang mempisah Ayo, ayo, ayo Sesnya Tari wangi samudono Marang kulawar liwat ngenti liwat kencang ngalesku rasa landang rasa hatiku dan mos lingserio Yeah.
ono. Matur nuwun Nduk Mega. Iya, wis minangkane pamundutan sesideman iki mau. Iya, Pakmu. Ah iya. Mbak Tatin, Mbak Elisa ana titipan apa meneh, Mbak? Menapa? Menika wau wonten gubuk asmara. Oh, nggih, gubuk asmara. Saking Pak Suyoto wau terus Cibinong. Nggih, menika kala wau sesideman pamundutan saking Pak Gatot Purnomo. Nika wau ngersakaken sesideman kalian Sinomari Joto. Oh ya mengko dipinangane nek goro-goro. Lah iya. Goro-goro isih ana wektu nggo santai-santai. Lah iya. Lakone isih dawa iki wektune isih suwe. Iya. Sesuk bengi awake dhewe isih go meneh. Iya. Karo Mbak Tatin ora ya kira-kira sesuk. Nggih ning niki kula ketoke pamit lho nggih, sakniki lho nggih. Kapan? Saiki. Napane? Saiki pamit. Lah arep rampung to limbukane. Yo dereng kok ya kok bas gitu. Oh jam 12 wis rung ana kok ya ngene ora. Eh, besok malam to ya ada di mana? Kanigoro. Kanigoro nggih. Ketemu iki terus iki. Yo ben cah laris cah cilik oh laris. Kok ditempeli Pak Wasono maringi. Pripun, Pak? Napa lo kae? Oh, jih, Pak. Jan mbok raket mau, Pak, Pak. Ndak ngono. Nggih. Kagem Mas Da Yusuf iki tak trawang kok kene ngono tulisane kok. Wis sik urung ayo sak maju. Maju ya. Kecut ya Mbak Bulan. Kimpul. Iki sapa sing maca? Kula. Ah iki rada kandel e soalnya. Ha kula. Ala. Korek-korek. Hihi THR lur ya. Nyuwun ninggal katresnan digarap Tayub Jawa Timuran saking kula Sarjono saking Mbak Sarjono. Oh, alhamdulillah 250. Kan 50. Ya, rapopo kene? Selasa iki. Mulai jan dalange iki jan kepantil. Iki antil. Menika ingkang pundi rumiyin? Nika wonten Podang Kuning enten Gubuk Asmara. Gubuk Asmara nggih? Nggih Gubuk Asmara niku. Ajeng ngejak sinten sing kulino teng gubuk? Lah jenenge ajeng ta Saras karo Yoga. Heeh. Kuline wangune, wangune iki lho. Ayo wis loro kuwi. Siji, sing gedhe siji. Nah, yo to Limbuk Cange. Yo. Ayo sepati Mas Kimpul men. Apa Mbak Saras lagune mau? Napa? Apa lagune mau nek jenengan mireng? Maju iki omong. Gubuk Asmara. Nah, nah, Mbak Yoga omong. Omong, Mbak. Apa Mbak Yoga lagune? Gubuk Asmara. Oh, berarti jan kuwi ning gubuk tenan. Ngagem bawa lho mau nyuwune ngagem. Lah nggih ngagem. Cih. Heeh. Piyai papat bawa kabeh. Pocong wingi pas. Iya. Nyetok, nyetok. Heeh. Ngapa kok mencengi aku? Seka sabar. Yeah. Seka kowe. Ora urut. Aku mau wes joget wes nyanyi lho. Gentenan yang gari munggah mak. Lah diundangi jenengan nang kene lak ya kon joget karo kon nyanyi to. Lah iya to. Iya. Apa kon nyapu? Apa? Yang nglundungi karpet. Nglundungi karpet. Dang rasane kaya nomo. Iya. Wah, mau pas kowe nek ngerti Mbak Saras iki mau pas tayupan apa? Apa gambyongan rujak jeruk mau nah. Tuh. Ngene iki. Obah kabeh ta tanggunge. Berarti diam-diam kamu memperhatikan saya. Lah ora meneng wae ngene iki arep ngadahi duit ning amplop kuwi rasane kok iki yo. Baru ngono obah kok nek padane seneng iki mbok omong wae to, Mas. Eleh, lu aja kali yang GR. Lah ya nyatane aku joget apapun kamu memperhatikan lho. Ora kuwi ngrasake ana sing gograk. Terus kematke aku ora? Lah ya ngematke. Oh lah kok jebule kuwi sing marai gograk. Termeneh eman-eman ya Mas Da ya. Nah, nek ra cimat. Sing ayu liyane wae.
maksud loh. Maksud gue ya sekolah Mbak Saras. Iya. Nyingkar nyingkur biasanya yang delok kelo. Menang ini weh, seneni. Ini melu aku ya, melu aku. Dalangnya nyeneni, anu sindene ya nyeneni. Nah ini sih aku wih ngelumpuknya yoga wong ngatos satu. Awas kono kuih bener wih, jajari bojone. Ini bojone tau. Ayu aku tau. Manut danane. Eh jalan wih ya. Alah. Wih harap karo bojoku. Lagi gelom raya karo bojoku. Awak gak, kur cilik yuna ngeriseni ya. Semene kok cilik. Kosek. Semene kok cilik. Cilik wih ki cendik. Apa gaunmu ki ya gede. Ya kayak kolok-kolok gede. Menamu rak cilik terus. Apa iya soal tahu tenang. Ini ndak ya apa tuh. Eh ya wong ngono-ngono ya dadi telu. Kene siji ra muda-muda. Hooh kuwi. Ya ben kan berarti aku masih cilik. Berarti nah, kan. Emangnya gonku kudu gede. Apane iki ngomong apa tuh? Iki ndak apa ta. Mbok. Sapa tadi sapa? Kita berpandangan saja ya. Saiki apian. So. Oh, lali to omongan. Ora kelingan aku. Saiki ora golek bahan. Sing marane salah. Sinyalmu. Sinyalmu iku walek. Iki lho, iki dimadepke. Iki cetak walek meneng wae to. Iki ali saiki ketok lagi golek bahan tapi meneng wae iki. Dak kira apal omongane lho. Nyapa? Ayo pembahasan gubukmu lho tekan ngendi-endi. Kalau nembang gowo gubuk asmara. Lho sik warai kene kok. Wis ya. Wiwi. Sapa iki? Eh, urute kan. Lho yo. Wiwitane. Ora. Lingse yen ke. Nyiminye oh direce. Ta. Mbak Yoga wis katotolan nyel ya lelampahan warisa ngisro lelampahan kang buri Tresno Tresno tulus. Eh ora oleh. Tulus iki gone Mbak Tati. Ya wis kowe arep melu genteni ya terus sapa? Bagiane bagiane Mbak Tati niki. Entenge bagiane Mbak Tati. Ya gak arep melu genteni. Iya. Tresno moko. Lur. Eh jalan. Iki diawe. Alah. Padha lemu-lemu ni ya mas. Aduh bodoh. Ket biyen nakal ra wis-wis. Ajone Pak. Lah iki ki meng mbuka atine dhewe-dhewe to mas. Sopo iki? Jenengan. Aku ta. Lah iki kanca lawas kabeh. Iki kanca lawas kabeh. Iki kancaku kabeh. Ngopo iki ketuane? Iya ya wah jan kok arisan ibu-ibu. Saras iki lho omong wae kowe iki. Dadi aku. Tresno. Wis lah tinggi arep piye, ha? Cari tresno. Tresno tulus natyan engku. Wah. Asma. Iki agane do tak kekek. Ayo. Eh, disesuaike lho nek sing bawa kuwi wonge antep kuwi oleh ngegongi ya antep. Aku sesuk negah aku boten sah nanggap Yusuf nek anu kalih kula. Ya kok yo njurim pase ning aku lho yo. Arek nutup rezekine wong karepera. Yo. Sa, kowe rong nembange. Lah aku rong tau ning gubuk kok. Alah gayamu. Kowe nang ndi nek nang gubuk? Ning hotel. Wah. Hotel merah putih. Terlalu bloko iki. Pira? Pom bensin. Aku ning kono wae semu. Ora kalah iki. Terlalu jujur ya, piro, piro mah. Ya. Kok kene bu, kok kene pokono, kene. Sing siapa sih, sing neng gubuk.
Oh, ya bisa. Kok milih ya? Lah sing ngejak ning gubuk kuwi kok. Yen lewat aku ngelingnya gubuk kae biyen tak nulere ayo ya ya ayo urung. Hah? Aku arep mangap pe malah. Ha iya lah ya mak takon krasa urung. Ngono ya. Krasa urung gak lagi mangap. Krasa ora apane kendangane ta? Heeh. Krasa. Oh ya wis gak mangap. Ya. Catat tansah jroning Yo.
Ndayo. Iki mau tok gentuk, tok gentuk, atau gentuk, gentuk. Tok gentuk iki ngunamu cilik, nang gedhe utah abeh. Sego mengene. Dengar kan yo gawe gelem mau ngene iki. Masak adep kon tok gentuk. Madep kene iki iki ra yo do ndelokke aku kabeh. Tenek. Kon sedekah aku ga. Yo sesuke ditaleni lendange dingenekke ngono. Kan tok gentuk ora kudu ngene. Terus yo sekarep gue. Itulah. Apa narap? Iya, apa narap tok gentuk nu ditinggal se. Tinggal ngendi? Sampir ke se. Ngece. Menika sampun gubekan swara. Nggih. Nggih, apa meneh wi mau ninggal ka terus. Niki enten Putra Nuswantara saking Pak Wiranto. Alamat Sladi Umbul Rejo Ponjong. Nah, iki dipinangani langsung iki le nyawer 200.000. Rono meneh. Ayo, Mbak sinden monggo sinten ningkah? Mbak Niken. Ana Mbak Niken, ana Mbak Anggi, Mbak Anggi belum. Mbak Anggi, heeh, Mbak Anggi. Mbak Niken. Mbak Anggi sing kalem-kalem. Dua-dua. Nek Mbak Anggi pancen asli kalem, nek Mbak Niken kuwi wah. Kalembutan. Monggo Mas Kimpul kanca-kanca sepati to. Yo. Ora cintake, ora cintake, ora cintake, malah cintake. Ayo, ayo. Ayo malah cintake. Entar. Es. Piye ta ki? Es ki tok ono ketu gateng. Saking aluse nganti ramuni. Walah. Sing ngedram anggere kuwi sing maju kok lu semangat. Sabar Mas, kok nanti jebol weh. Eh, sing siji mangkat. Prabu Joro Santiyo. Oh, alah ngono ta. Endi to kae? Wayange ora digawa rene. Iki kok acarane malah buka aib. Pak Uli sarap tuku oli. Iya. Monggo menikah napa Mas? Putra Nuswantara. Putra Nuswantara Mbak Niken, Mbak Anggi monggo. Nggih, Mbak Tatin. Arep napa mawon? Bebas. Nanti kok terus. Kok malah nyandi? Aku arep mimik. Aku ya iya. Mimik apa? Oh iya. Heeh. Anak kucing. Anak kucing. Di bawah ini niki. Bangke to iya. Iki karyane sapa Mbak Anggi? Malah kontak-konan. Mangke madhes riye. Oh lah. Karyane sapa Mbak Saras iki, Mas? Iki karyane sapa? Mantos. Pak Mantos. Lah nggih bener. Pak Mantos. Sing ngale. Ayo ben. Anakku sing bagus dewe mak celes. Iki dikudang mbokmu kok ora. Ya merhatekke. Besok pinter sekolah. Yen wis bisa kutum laku
Enggak, ajeng sinten riyen pingsut? Sing nom sik. Oh iya. Sing tua ngalah. Ya karep iki jenengan iki men tiga orang itu seneng. Kamu kok gitu sih Mas Da? Ya kayak wis mesem-mesem kae. Polaris. Yo. Sing ngrampungi Mbak Niken kuwi sing demung sing ngedram karo sing weking iki senyum-senyum. Tenang. Tenang. Aja ngono kuwi wis diweani bojone. Wis di map kok. Iya, heeh. Iya iki pamundutan isih akeh. Ana pepeling iki. Oh iya. Bene diaturke kabeh. Sinden-sinden ya saurunge pepeling ana podhang kuning ana. Terus ana ninggal katresnan. Ya ninggal katresnan iki ku nek guru-guru wae. Heeh. Podhang kuning iki urung dipinangkani Pakmu. Ya sapa sing kon minangkani? Ayo salah satu di antara dua bintang tamu kita. Ya sing siji wis ahli manuk sik siji ya. Pemula. Iya. Aja dadi urung iso mbedakke endi sing gacor karo endi sing iya. Aja. Ah, iki ana Mbak Tatin ben ngaturke podhang kuning Pakmu. Aja. Heeh. Kok aku sing ngono kok wis lerak-leruk aku iki. Iya. Yagane do gocar gacor iki apa? Podang-podang.
Menikah apa? Podang kuning. Podang kuning. Terus bar niki pun. Niki teseh. Oh nggih. Oh nggih, matur sembah nuwun. Pak Marlan. Pak Haji Sumirat. Nggih, ngrandu matur sembah nuwun, Pak. Pak De Marlan minggah langsung mawon. Pak menika kagem sinten? Duet kali Mbak Tatin iki lho. Nggo sinden, oh nggih, monggo, Bu. Ora arek ngono. Iki ndi sapa bendarane? Bendarane ya aku. Ah, gak kayak gini wae ben kok tak ne apa pokok dalange. Ayo. Ini sama Mbak Elisa ya. Nanti kan ini tidak sampai goro-goro ya. Oh iya. Iya Mbak Elisa ya. Ya wis karo Mbak Elisa. Ya. Berdua. Iya gacor. Oh awi. Men gacor. Nggak di bawah nih men komplit ya. Jadi men ora gunjing. Ya. Kamu dari tadi ya tanggung jawabmu lempar aja. Iya, enggak ya, apa-apa ya ditanggung wong loro. Kita kan lho mau awas. Kita kan kanca ya. Iya, kanca. Kanca. Iya. Oke. Temen. Iya. Friend. Sama iki aku sih. Kamu sing gede. Sing pengalaman riyen. Hah? Sing pengalaman arep meng wudhu temanu. Natyan. Wujud temong paksi nangis tadi Mas nangis roh ta ora aku alos manis nang sa podang jenar ar tiba ibu bunga nyanding bisa dadi kaya sepur. Iya enggak. Iso awan ning omah wis ora kerasa. Kuyuran aku lek isih tak sayang. Mbah-mbah awan nganti wangi
sepi banget. Dalangnya lagi ngobrol karo. Kendangnya piye, tak omongke. Mas iki kendangnya naon, kuping kurang krungu, sing kendang budek kok. Kok ngarane yo sing budek ngono kok. Tak apa-apa. Dia kan kakak kelas gue, jadi enggak apa-apa. Mas Rone. Dia enggak bakalan marah sama gue. Wis pindho lho iki. Ngapa pindho? Wis pindho. Ah, aku paham. Arep ping telu Pak kowe. Oh, mantuk wae. Enak. Arep bekal ati. Pamundutan meneh. Oh nggih. Diwaca Mbak Elisa sing iki nggo Mbak Elisa. Ya kula. Di waos. Akhire wis rampung. Wah urung ya isih. Isih suwe wektune ya. TF 300.000. Lah kok sapa ya? Transfer tok ya iki diwaca kabeh. Ya. Saking kula Bapak Sukamto, Sambi Reja, Sido Reso, Reja Pancong, Pancong. Sugeng mirsani ringket purwa lagu Amin. Wingete ngarus moro. Kakek keluarga Mas Ngateman, Prebutan dan timnya Bapak Sujardi Tarkijan Sambirejo Kalaan Indonesia. Angel yang bocoy itu. Apreneng, gonku ngenteni, sik ngono kae lho. Iya. Yo, tapi ki keri dhewe tadi pepelinge piye kapan nanti? Lungiting asmoro terus mono pepeling. Yang mana? Pepeling. Pepeling. Nggih, saking Pak Haji mau nggih. Nggih, duluan masuk.
Lebaran suasanane. Iya, di Korne. Iya, heeh. Ayo rene kae. Iya, ayo di Mas Kimpul. Iya. Koyo rok. Iya, matur nuwun Mbak Tatin kalian Mbak Elisa.
bohong. Matur sembah no, aja digongke. Sip, bagus. Ayo ngene iki ra digongke, anggere wis ra digongke ngene iki. Iya. Ibarat wong sing ora sida metu. Iya. Agar madang, alah iki sing kon madang. Iya, wis ngene ora. Iya, kopine metu. Iya, siap. Lho kok goneng mburi. Ayo ora nggo awake dhewe kaya ora iki. Ah, tiwas seneng aku. Iya. Kula nuwun. Wonten ing padukuan perebutan to? Iya. Aku dhisik alumni SD kene. Iya. Ah, to le tenan, Bos. Anggere sing jenenge Pak Midodo Basuki iki nek dadi kepala sekolah tegas. Iya. Ora mangkat pramuka, ora diunggahke. Iya. Ora diunggahke. Motor kan biasanya nek pramuka iki sok gonceng-goncengke ngono kuwi. Ha iya. Kripten Vario zaman semono. Ya Vario padha ngenamu kae lho pul sing rek ngono kae. Wis seneng banget anggere ning lapangan ndelalah mulih pramuka ngono kuwi bareng-bareng. Mulih niku rak wis garek bablas ning omah. Iya. Lah ngono kuwi do dipethok dhewe-dhewe lah aku mung sing urung dipethok dhewe mlaku akhire. Iya. Lehmu mlaku. Aku mlaku arahku mengulan rono metuku tangkepan. Iya, sing metuk metu munggur. Lah tekan omah kuwi uring-uringan. Ya ora apa-apa. Atur panuwun mring sedaya para warga ing padukan perebutan lan ketua panitia lan sedaya anggota panitia. Wis pokoke sedaya mawon mboten saged kula pidhi setunggal-setunggal. Alhamdulillah arepa kahanane gara-gara iki wis hanya tinggal pemirsa inti. Iya. Incing pengen golek inti sari ning lakon wayang iki jane apa ki ya semene iki penonton asline. Iya. Pancen beda minate kali nek warga kene karo daerah kono. Ya ning ora tak beda-bedake. Iya. Wingi mayangane neng nggon aku lagi muni kuku sing dupa aku mus do biar penontone do mulih ora masalah. Iya. Karang minate ki beda-beda saben daerah ki duwe keinginan tersendiri. Iya. Contone kaya ning sebelah kota A aku senengane limbukan sing suwe. Ya mula nek limbukane rampung penontone ya do kondur kabeh. Iya. Terus ana ning kota B misalnya dusun A, dusun B, ning dusun B iki senenge lakon limbukane mingkon sedhela ming sak sina. Mrene kuwi malah kepenak. Iya. Ha iya to, Le. Mending penak neh. Nek semengi ming limbukan tok yakin wis. Iya. Nah, terus gunane nyimping semene dawane iki apa? Ya ora apa-apa. Sekek nggawa kibot nggo ketipung, nggo jaipung sisan. Iya. Mengawan ya wis campur sari. Iya. Saiki dilanjutke wayangan. Iya. Iki mengko bengi awake dhewe ya isih ngasta ring. Ngasta basane. Lah iya. Ayo nembang yo. Iya. Pisan-pisan mbok tak ngetokke klasikane le. Heeh, ngetokke klasikan. Men kaya Mbah mantep. Areng ngonekke apa? Gambuh. Iki kahanan saiki lho saya pahit iklime. Iya. Kandhane kok heeh, kandhane pokoke iki nek wis apa jenenge dora kompak ana siji perbedaan pendapat. Wis seliring orang yang sing setuju si jiwa wis dianggap kue nolisir sekolah anggereng-anggereng kau taman padahal urung mesti ya iya mulane kue ning nong gendere turu banyak ya woyo jagungan ning nong sama nih mos kalau bantu ngisor dhuwur geger padha padu ora cetha iki piyayi apa maling ilang kamanungsanipun ening wong mangan wong Sumanto ora jane liyane kuwi iki jane liyane kuwi yakin ya yogane dhewe ana sing kanibal
aku ngaku dhewe ya. Iya, iso aku nek mung gambuh wae iso. Ha iya. Aku iso nek mung gambuh kok. Meko kanca-kanca aku ya dites, dites. Iya. Juang tak sogok 200 ben gelem muni. Iya. Siap wae. Ha iya. Iki kanan saiki. Iya, ora nyemoni sapa-sapa ora. Samane wis saya kisra. Cari nulung jebulane wayo mung kepencut karo ayuning lahir eman-eman pinter tutur bakal kelangan pamor sapa sing ngedram hormat gerak iya mung kepencut karo ayuning lahir iya ora masalah masuk. Kuwi sisan sahadaten juang kuwi. Ayo le, asadu. Wis tau ana ora diniati. Allah. Padha wae. Iya. Kene iki trah pengrawit. Ya arep meng pengrawit ning alhamdulillah iso ngejak kanca-kanca sing dalang-dalang. Iya. Iya. Wes dibedhek arepmu ne wae ya. Ora sida. Iya. Ki arep nembang lho, nembang. Iya. Gambuh ya, rungokke ya. Ki ora malang krik, ora iso metu kekuatane. Iya. Imane wis ya letuh. Weh. Ki arep pengajian. Jare sapa? Wakil rakyat. Gak aku nek iku nek ana bakul bakso ana yo ben arep dodol jebol do selingko ya tak ganti apa Wiraswara jebol do selingko ya sapa kuwi ora eling pengarepe mangan sego aking pengarepe aku dalange ya uta blecut ora wurus gondal gandul pamer konsekuen gondal gandul pamer konsekuen ora maksudnya mbak ya dadi wiyaga ora meng Wiraswara ta iya kabeh pembalung pengendang pengedram jaipang pengegong pengenong bonang barung penerus gender silentem sinden cacah semono kaki sing konsekuen iya sing dipamerke iki kekonsistenan kita. Ora sing dipeng-peng kemeng saru wae. Ya iki contone. Iya. Ya baleni. Iya. Imane wis saya leto sulis bronjong. Jebul rep selingkuh. Latihan, Pak. Ora eling. Pengarepe sing ngawasi bojone wong rati gagas ndurusi enake dhewe kanjur kaya ngono ya wis wis werna-werna kanan saiki pokoke ha iya wis wong hancurkan kemajuan akhir jam malah hancurkan bareng kowe semboyane kanca-kanca wiyaga nek weruh sego. Iya. Wis tenan iki pensiunan pas mortal. Iya. Siap. Kimpul saja wis ngantuk. Iya. Mboten Pak, iki turu wae le. Iki klasikan kok gara-gara iki klasikan. Aja ngoyo-ngoyo. Engko bengi isih mangkat lho kek bubuk. Kae melu koper kono kae turu kono ora masalah. Iya. Tak wenehi dispensasi. Iya. Dispensasi kaya. Iya. Ana pamundutan apa? Ana mau ninggal katresnan. Iya. Wah, ninggal katresnan iso dilanggam kaya. Iya. Delok wayang wong Jepang. Gaya Jepang.
Ayo lek karsi ngene kemajuan duwe. Iya. Penggemar mie ayam. Iya. Ayo. Sing pirang-pirang kae lho rambuté. Iya. Lah iya. Iya, kono ki senengane hardcore. Iki bahas apa ta cah? Ayo sembuh ora. Kanca-kanca yoga ki senengane ngono kuwi. Ya tertentu. Iya. Ajan dulurku Magelang ki jan ora iso terkendali. Iya. Salu heeh. Ngena? Heeh. Ayo no. Ayo heeh. Ana Butia. Oh iya. Iki men ngatur ke klasikan. Iya. Ho-owi. Ho-owi. Eleng Yuswa Mas Gali. Nggih ampun to. Menapa panjenengan mboten mawas kalian si seller panjenengan menika? Kok tekan iki lho kok. Ha iya, teganya di kau. Bola bali iki nek wis sangek. Ha iya, mula ya ngono kuwi. Ha iya. Bi, bi ha iya. Wis apa-apa kersa. Iya. Ana Butia ya. Mau ana ingkang ngersake Sinom Parijodo. Iya. Aku njaluk supayane Butia gunake cakepan liyane nulodo laku utama. Iya. Iki ngetes. Iya. Ngetes koleksi. Iya. Aku percaya nek Butia kuwi genah babakan gending pergendingan kuwi wah jauh lebih hafal. Iya. Iya. Nek dibandingke karo Kimpul orang banding-banding kayak orang iki ngandak kayak bidangnya kan dewi-dewi ya nak gimbal kayak nula dolaku to ganjel to ganjel to tomo di ngono kayak nak gimbal lah ya mulang gane dewi-dewi ya yang gimbal kayak kan ngendangi Sinom ya wah iya aku eling orang tau zaman Kimpul lara kayak aku eling ora jaman Kimpul lara. Apa? Kae mergo kena sawape Kang Sulis. Sebabe niroke cengkok kendangane Sinom. Iya. Ayo ngono kuwi. Ayo mulo ki sing ati-ati. Iya. Pak Wariso langsung bojoku. Monggo Butia. Iya. Pelok pas lendro iki. Oh ya pelok. Iya, nyebune Bulia. Iya. Pelok apa lendro? Ki ana panganan iki, yo. Plen. Lendro apa plerok? Lendro. Pripun Kang Mas? Wah. Mas Galih. Aja ngono-ngono. Kang Larisa, ayo raba apa? Pelok napa silindre, ibu? Manut tintingan mau. Onje pelok, iya. Pelok napa pelok? Ayo ya Henry, ya iya wes. Pelok pelok, iya. Mangga Sinom Parijodo. Iya. Ya ini gantung siapa ini? Miss me,
pun Mas Warisa. Biasa biasa. Pono serang efek. Ayo golek ke apa sing mandi ayo. Kedah. Kena ginjal ginjal. Rimason pun pasion. Enggak. Balsem. Iki terang gitu. Sido ora to ki ngono malah. Lah yo nganggo kuwi iki sido ora malah nyolot iki mau lho. Wi kon alon-alon wae. Engko yo Pak Etak Rimason. Anane kok. Iya. Kepepete yo ya malup ora apa-apa. Kan jaluk sinom apa kepiye? Ya mengko bagai iya. Saya mbok baleni. Panggai saya mbok baleni. Aku mau gelik. Keringan keliga. Oh,
sing. Mari jodoh wis dipinangkani. Heeh. Siji-siji mbok siji mbok siji wis dipinangkani. Iya. Ki mau ya ana pamundutan ninggal katresnan. Iya. Ninggal katresnan sapa? Ana Dik Mega Boya. Terus. Ya apa kuwi? Sapa kuwi? Mas. Arek ngopo terus? Kekurang gawean terus arep nyumbang lagu ae. Ayo Mas Kimpul Ki Sulis Priyanto Sepati kon jumeneng. Wah sak wonge iki lho iki lho 200 iki lho 50 yo potongan 50 iku ya ora ngatek Allah. Mulane aja ngawasi wae. Genah melu. Masih kelahir. Ya. Dik Mega ngadeg. Pagi deh. Pagi juga. Mau ki lagi rembukan Mariadi. Tak kira Maria jebel Maria. Sapa sing tak kira? Duwe buntut ngarep. Apa ora buntut ngarep? Ora reti. Walah. Sok meguru. Meguru ning sapa? Nang aku. Lah sinten Mas ken jumeneng? Kowe. Oh aku ta. Ora mau Pak Welis napa? Lah ora gelem kok kae. Kae wis jumeneng nang berdiri di tempat. Oh, ditutup iki pas. Men rada meredam jane. Iya. Niki ngaturaken wilujeng Enjang. Good morning. Good morning. Wah, wow, good morning. Ya digawe-gawe. Iya. Keter iso padahal ya ora iso. Nggih ngaturaken sugeng mirsani kagem Bapak Pak D. Cipto Utomo saking Lubuk Linggo Sumatera Selatan. Woi jauh ya. Pak D-mu kowe.
Oh iya. Pak Deni kok orang ITHR ya mas? Bangetan, kebangetan ngono-ngono, bangetan ngono-ngono. Mireng. Oh iya. Ora apa-apa kan, kok ya hasilnya nggak kok dhewe. Iya. Menguntungkan. Lagune apa? Wau wonten pamundutan ninggal katresnan napa-napa. Heeh, ya wis dipinangkani. Iya. Nggih. Ndak pamundutane ora dipinangkani padha karo nek utang. Oh iya. Kaya Mas Juang. Lho, wala nek kaya kuwi. Meneng wonten Mas balal-balal padahal. Pangga isih mbok baleni su. Iya. Iya, ayo. Kimpol kayak uring-uringan gua ke selawa yo yo hai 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 pia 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 wow oi as Nangis
Setelah esok kan kemeringet. Ah, ini mancing-mancing lho cah ki. Iya. Yakin wis esok kan kemeringet. Aduh, iya. Lari pagi lho maksudnya. Iya. Sing ngedram ikut mau kok nyawang etan wae. Semangat. Di screenshot. Pak, doktrin semedi satu toh, masukkan objek yang Anda pandang ke dalam memori Anda. Lihat saya. Gek kok nek ning omah munculkan kembali tepat di depan rumah Anda. Rasakan sensasinya. Iya. Iya. Karang wiyaga-wiyaga do petuk. Iya. Apa sing tak maksud? Kae sing wae. Kae. Nek sing ora wae, mono ora tak anggap petuk. Iya. Karang sore rezeki ya gene dalang kabeh. Iya. Mulan. Iya. Ayo, iya ana lagu apa neh? Oke, jane mau, iki mau sing ngelungi teng asmara niku ngapunten gandeng. Mungkin tengah semua mereka sakit pun mawi kibut. Iya. Nek gamelan ini beda. Aku enggak aku main kibut. Apa ya? Iya. Kwertiu. Iya. Arek ngetik apa we? Bisa. Iya. Iya. Arep. Arep nerus ke lakon apa arep ke piye iki aku manut. Ma anu. Aku manut Bulia kok. Iya, komandone iki Bulia. Iya, komando sinden. Iya, Dik. Oh iya. Iya. Ana Gang Doli. Lewong kok Gang Doli. Iya, nggih kabeh ngaduk sisan. Ora Bulia, Butarni, Butia, Mbak Yoga, Mbak Niken, Mbak Saras, Mbak Anggi, Mega, ngadek kabeh. Orang yayu-yayu kayak dua tabuana. Ayo, Mas Kibul. Ayo, semuanya kabeh. Woi. Kabeh. Iya, iya. Yeah.
Iya Pak Ulis. Mahu? Kira arep nyawer ya Mas Nanangi. Jebul jipuk tuh. Mahu? Iya. Wis sing nemu kata-katanya aku. Iya. Dek Lia berdiri dong. Dek. Kayak penggemar. Dedek kecil. Kualat raiso. Kualat raiso. Nah. Sabtu Pandit. Yo. Asahasi Budia Pak Saga matur nuwun wis kabeh pamundutan wis dipinangkani ya ya ayo reng soan bapak ya kae saja ana pemuda baru wah ya karang taruna apa ya utuh
ana wong bagus nom-noman ganteng kae sapa? Iya. Ayo di kancani, ayo dipethokke. Yo. Ayo nganggo cara ngayo jan genti. Oh iya. Dadi ki men ora lali ngayo jane sanga menyurane yo aja kuwi kepiye ki men ora lali. Oh iya. Kuwi nek kari-kari ending agek ngetan meneh. Oh iya. Wis iki ringane angel tenan iki. Cepake notasine. Iya. Monggo Mas, srepek sanga tung. Tok. Tok. Ayo Mbah Walon. Ayo sekuat. Ayo. Tiyoni kondoyoni Trisunya Purnomo sasi Ong kilar kilang tengah latar mileng ana lintang bima sekti oh, oh, oh.